tenan. Anggenipun kepareng budidaya kesenian. Langkung-langkung dalange ya dosen. Waduh. Dosen iki nek artine. Dosen. Heeh. Iku nek jenengan kenal mulang para mahasiswa. Betul. Dosennya aku beda. Lah kowe dosen apa? Dosen nek jodoh untuk persen dadi maklar. Oh, kuwi lumayan lho kuwi. Blante. Dadian ya lancar ya. Rumuse maklar bakul apa, Gong? Yo, bakulan usaha niku kudu iso promosi. Promosi. Nggih. Kuwi ya. Pro. Enek tegese. Produkte apa? Produkte apa? Modale piro? Modale piro? Siapa sasarannya? Betul. Jadi untuk masalah marketing, kula sing kene masane. Itu biasa. Biasa. Telek butel klaras. Sing betah melek mugi seger waras. Amin. Telek Lah. Mbok liyane Gong. telek padai panci. Sing betah melek mugi gampang rezeki. Amin. Telek sendok ning piring. Heeh. Sing betah melek mugi rezeki kabagyan mugi tansah sumandi. Wah, iya. Nek kaya kula niku telek teles. Apa wi? Nadyan elek ning pantes. Weh. Eling beduk ae elek haring. Elek maling. Ora cuwi guyon Jawa. Bagian masak karo ngiwa gareng. Kami jenenge karayon tasih pinanggih menika Mas Catur. Wonten RW 3 khususon pedalangan mugi saged rutin. Betul pun kawontenaken wayang kulit ing dalu punika. Bapak Ibu ingkang sing keparengga kanthi wungon. Mugi samangke kasumanggahan kabadhe request utawi badhe menyanyi monggo. Pak Raminto monggo tasih lenggah kula aturi minggah wonten panggung kalian Pak RT Pak Pardine. Monggo ingkang badhe isin-isinaken keluarga monggo saged kowe iki nyepelekke to, Gong. nyanyi ari kleru ora isi. Ora, Pak Raminto piye budaya. Amin, aman ya. Seniman wiwit cilik paribasane. Pak Raminto semoga. Oh, mboten kersa. Sepoti Pak. Lah pun gajah kok. Pak Pardine nggo Pak RT. Katur kasumanggaken bawa para dimi. Pardine ya. Apa Pardine? Pak Pardine mbah biyen dhuwur. Monggo Pak Pardine. Pak. Ora bakal manut sing kendhati nek mung mbok abani. Pak Haji iki rada galo. Mbok ngantek Pak Haji dosen rada galo. lan apa to? Jerawat. Dilus-lus wae. Oh, iki panjenengan. Sing diampet seminggu jebose ning kono. Oh, ketularan rugi. Mula ta mula. Iya. Monggo Pak Pardine. Oh, Pak Pardine matur sembah. Mika Pak. Coba mika Pak. Saking mriku nggih saged. Atas, ampun ngantos tidak cengelipun kanca Pak. Ora. Cengel karo undak-undakan ya beda, Gong. Yang pedok rate kok mati kabeh. Rate iki lagi live kok. Iya. Nggih, matur nuwun Bapak adalah Nggih siap Pak Pardine. aturan pinarasan ngajeng nyanyi. Nuwun sewu Bapak sekalian. Iki Mas Bapak. Enjing. Lah Mosok ngene batang bakok malah. Kalau kadose Pak Raminto nyuwun kelagon kadose. nggih leres podang kuning kalian merah hina monggo. Lah podang kuning niku kan bagiane Sinawarang Gono nggih. Bowo. Ah, kula mboten saged bowo. Kula Pardine. Oh, nggih monggo banding kira nggih saged. Ayo Gong, aja ngantek kalah Gong. Di sini-sini lho Gong. Lah iki ora iso. Pak Pardine Kula badhe nyuwun lagon ana wong rondo berarti. Ono rondo ngarep omah. Kula nyuwun rondo kepling mawon. Oh, rondo kepling. mau mpuni Napa? meleh. Meleh. Lah. Ana mau bisa. Mpun. Rondo kan pirang-pirang rondo niki ndi ya? Apa kuwi? Janda baru. Napa, Pak? Oh, jam 12. Oke. Kelinget kok ora-ora kok Pak sampe iki Pak.
kula gatel niki. Oh, nggih tak kira menerke. Bagong. Pak Pardimen ngersakaken rencana ingkang pundi? Kuwaturi milih. Sak kersa mawon niku. Ya. Menika daganganipun Ki Catur Nugroho, Magister Seni. Daganganipun menika daganganipun monggo ingkang badhe ngersakaken sing kasuwaken ABC kemawon ABC. ABC apa Kang? Asabak boculke. Iki daganganipun. Monggo. Ndak arate wong ayu. Rondone kowe itu. Arate. Ayo Teh, Patih. Apa mau judul? Patih Dendomoho. Jambu alas. Oh, jambu alas. Jambet alas. Gagah. Bebasan. Aku ki jaga omonganmu kok angil men to Mas. Ratih kok meteng, Mas. Kula malah dibantu nggih, Mas. Oh, nggih, kula bantu. Liyane duit kula sakit monggo. Kita nek musuhe kok meteng. Meteng kok OTW kowe ya. Teh. Niki los Pak, mboten tasih single. Alhamdulillah. Gadis menika. Los dol rak kareane. Los mawon Pak ampun. Ayo. Bodine yo kena dhuwur. Kula ngemat-ngematke apa. Tapi Onan naik panggung Onan. Onan naik panggung dalan. Ayo Nan, mumpung ora bayar Nan. Jambu alas yuk masukin Dun. Ya. Tak bilang tak. Yuk. ayo Dik, adik-adik saking Saya kok serik kok. SMKI polisi ya. Caket. Ya. Ya kene, kasusul seniman junior. Ya iki anu Dik Onan penjaipong. Ya elok. Bar penyo ning anu kae Pak Catur ya. Nugroho Laras batch 2. Leng. Oh, jaipong. Mahasiswa sekarang di Semarang Unex. Ya. Yuk, masukin langsung. Monggo Pak Pardi.
Sembah nuwun Pak Pardimin luar biasa. Nggih panganan Pak Pardimin ngos-ngosan jare ngendikan. Iya. Lah kuwi ora apik. Wah, iya rapi. Besok Polban. Pulbannya apa? Polisi wanita. Wah, tak kira arep pleset gitu. Wis ra meset ya. Iya, gendek anis nyambut gawe, Nduk. Ayo. Mumpung urung patek panas ya anis iki ndang dideke. Ayo. Iya. Ndak gelak ora aku mangan. Nis, boleh gua aja mangan dong atas oke-oke. Sebab apa? Kok ndak gedersen. Wah, ya ora apa-apa. Nek gedersen tenan yo, ini yo setengah gelas ya kene. Wong kok le dokoh Ini yo ngelak ya. Sing mirsani tak sik katna dibawani podang kuning, Nduk. Ya. Cocok iki. Karo Mas Aris. Ayo